jaranan ayo padha diuri-uri kesenian jaranan manunggal tri sejati jadilah kang rembaka manunggal tri sejati saka desa bangun cipta kesenian jaranan ayo padha diuri-uri kesenian jaranan manunggal tri sejati jadilah kang rembaka manunggal tri sejati saka desa bangun cipta.
mas terampil rekrindate turonggo pantes kinar yo tulodo atenge para panotyo yuk woi Ya. ya oh Ya. oh Ya. ya oh Yo. iya oh ayo yo oh ya oh ae Ya. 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 as iyo Yo. Ya. ya Ya. ya Ya. ya Ya. a Yo. koya oro oi ya Yuk. Oh ya, ora. Ayo yo. Rameran kas malang kutu Rapi ratat malang putra, apa tutat? Yo. Oh. Ya. Hoi, ya. Oh, ah. Jumaka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit dadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa hoi Ya. yo ya yo as ya oh ah yo oh ya ya as ya oh ah as ya oh oh ya hoi go
adung mata melirik kaki kesandung aduh aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah tidak sembahyang tidak puasa di dalam kubur mendapat siksa. Ya ya tumandang prajurit ate palagan tansah sengkut ing karya datang niko rame ing karya ate karya rame ing karya tansah sepi ing pabrik ya tumandang prajurit aneng palagan tansah sengkut ing karya datang niko rame ing karya aneng karya rame ing karya tansah sepi ing pabrik ya ya tumandang prajurit ateng palagan tansah sengkut ing karya datang niko rame ing karya ateng karya rame ing karya tansah sepi ing pabrik Nadia cilik butute domo Pring musyawara putus mufakat kang kita angka ora becik mangsa wong liya ora becik mangsa wong liya lamun sadar mesti makarya dan mungkura mungkung pribadi dan mungkura mungkung pribadi iku tumindak kudu tendoi ikan susut mandi di laut ikan susut mandi di laut adeng-adeng di atas mulut adeng-adeng di atas mulut jadi udah
kancane si yuyu kakak. Yuk, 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 Hah? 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 yuk. Hah? O E. Ho ya. Ho ya. Ayo yuk. Manunggal Tri Sejati Purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Aduh. Membina rumah tangga sampai tua di hari tua. Dan mulia dan sabda. kalau bukan hanya inginkan harta, duka bersama seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup damai bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Hoi, yo. Yo, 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 ya o. ho ya. Barongan, barongan. Barongan, barongan. Ayo yo yo. Ya. Hahaha. Waktu mawin tolak balik sekolah. Sang Kyai, Dosang Kyai akra ketong tot sesaji. Kusrana, Asrono geniro kasong pamuco. minta Amito nugroho saking yang miti. Hina kulo kuliro terbe pancongko. Hina kulo berita bersukiyono. Yo.
Ayo tolak balaik sekolah sang kiai sang kiai anggrek ketok to sesaji kanggo srana kanira asung pamuja mamita nugroho saking yang miti kita purno ketiro karepe pacangka berkah suci yuwono kang becik kang Allah bakal ketara sesapi rahayu tri sejati tetep jaya angel oh ya oh ya oh ya Ayo, goyang. Oh, ah.